Nyanyi sik. Rasa nyanyi. Ora bayaran nyanyi iki mau. Lah bagi sawar. Ya wis dhewe neh iki wis ganti jam. Dewa gedhe dawa kagungane maratuwa. Mas sak loro aku nemu loro sono. Iki ngene. Ini kadang dekem lho. Ndi dilul. Lul. Mana si Panther Mania? Panther. Gak. Apa kuwi? Ben delok cerine, takon manasi. Ngatos nggo jalan-jalan dicek. Sing perlu dandan apa kan lho. Iki lho ditakoki gak jawab apa? Kan jawab apa? Wis masuk durung gak jawab iki gak bales. Gak. Paling tadi wis masuk lah kok. Kan video bang kadang rada telat. Jarine nggo belajar tata. Ayo nang totno aku ya. Jembar iki libur sesuk. Jadi mana si Panther Mania ya, Pak? Oh, ngambil cek. Sendal dulu. Cek dulu guys. Panther Mania. Mania Panther. Lali air radiator. Cetek masuk. Mari mau matinya. Nyalakan dulu. Pateni, nyalakan, nyalakan. Baru di starter. Siapa mas? Cek radiator ya, ojek. Bisa diisi. Bisa diisi gas radiator cek. Posisi handrem harus selalu waspada. Porsenaleng harus 0. Udah mati, patikan lagi. Hidupan lagi. Gambar kabel biar mati dulu. Udah mati, matikan dulu. Hidupkan lagi. Gambar kabel biar mati dulu. Sudah 3 kali ini. Matikan dulu. Hidupkan lagi. Setelah mati baru kita starter, oke? Nah, udah mati, langsung starter. Tanpa harus digas. Langsung digas ya. Udah gas. Pengisian lagi. Karena apa ini? Handrem aktif, jadi nyala. Pengisian aki 14.0. Dewa gede dawa kagungane maratuwa. Tangi turu guys, tangi turu mangan ya wis ngelilir terus turu neh wis tangi
Ih. Tak delokno carine wis dipanasi. Ngotos nggo belajar. Cak le. Masa apa belajar nganggo tepak ya eman-eman kok. Ya kok gini wong. Berbeda lagi mana? Gini wong orang boheman piye mbok nggo belajar. Lah kuwi kan posisi urung didandani. Kawan aja. Gue bengi le ta, sesuk libur ya ben lah. Ya gak iso lah, engko bengi ngecek. Langsung tak gorene kan gak masalah. Bukan judi. Kono lah ngarep omah. Apa lagi sih kalau parkir aku? Wayahe ngecat ta, Dek. Tunggu dulu tapi. Kuwi di kalau dikelotoki pisan, pasangi sekot LED, full sekot LED. Sekolah itu kuwi pirang dino. Ya wala sekot LED. Lah ning dhuwur lho tukang jempol enek kok ora kanggo. Larang 4 juta, guys, ngecat notok, guys. Ngono kuwi. Wow, remang sam. Cat motor lo 1 juta Lah terus yo jlimet lho mergawene koyo ngelusi pipi kok. Rupa lho fungsine apa? Ayo. Penting ki Mesin mesin. apa galon didelok. Mobil itu mesin sing penting. Ya dulu ya. Mari kan ini barang. Sini lah. Sijine iki lho lek mbok pancas. Ora roh terima dikon nggawa bayar setahun lunas ya lumayan. Oh, wong kok pengen diutangi kok. Jaman opo main. Lah piye lah duitnya tinggal mlaku dhisik. Pengen diutangi, utang wonge nganu kok pengen diutang. Ini mbok gowo wis rapo. Lah sakmono mbane ora bali. Yuri Ora butuh balekno wong. Tekokno ndek pake nek jawab yo ngono. Ranji popo. Piye jawaban Tapi kok boleh utang. Lah janjine kan barewo. Lah iya. Sampai duwe Jadi kayak putu. apa yang sampai trauma cuma disileki wong jadi koyo trauma. Terus sakno. Nek terima Innova second entuk guys jane guys. Gondol wong iki wis ora karu-karuan. Ndene Pak iya tekok nol. Iya lah kayak ngono kuwi ora. Piye jajal? Terus piye lho? Ya aku pengen berpae tak pakno kentung. Kurang penake piye Cak Sin iki, Yo makalah. Piye? Kon piye? Yo kayak wong Ora iso nek Cak Sin kon kaya ngono kuwi gak iso. Diakan iki gak usah didelok to. Cak Sin kon kasar iki gak iso, kecuali kepepet. Misalnya iki jadi ya dulu, tapi ngono ya ora. Makanya aku nek diutangi wong iki ya wis kapok-kapok. Sing kerja alusan. Tutup pentolan panciku kan yang duduk buntutul kok piye? Dene tak cilikne lho kadene. Tapi ora gosong lho ya. Wis sini tutup pentolan panciku protes. Disorok tenan. Lho kok wis ngono padahal mu duduk lumayan. Duh, dewa Kanjeng Mami tak Endi? pernah lah mengakui kesalahan. Lah Lah langge baskom lho dipindah gak ada ndok tekek kulkas dhewe ya. Tanya duduknya menawa tutup pentolan panci ini lho, ireng-ireng iki lho. Aku ndek-ndek iki selalu ada pada tempatnya. Ibaratnya ilmune wong uta tak nggo. Ndek digeser sak senti 2 senti wong uta ya bingung kan ngono. Lah ndek sak ndek kudu nang kono. Gak iso aku ndek kon pindah-pindahan. Mempersiapkan dodolan, guys. Satu. Tekokno nek ketemu saja. Bilang kebengi check out jam piro? Jam Jam 10. ya sore mungkin jam 8 sampai jam 10 nek engko bengi kan event jadi jam 12. Jam 12. Heeh. Ya melok rono lah kowe. Lah engko Malah ini nang kata mau HP kasih ki petak kabeh. Lah ya digawa.
Coba kon ngintili kowe mau wong lanang-lanang. Ora enek walan-walan. Wong kono rene sinyal. Alah malah minuk sinyale kok. Ora dienggo wong akeh kok. Gelis. Aku ngunggah-ngunggah gelis kok. Ya nek dhuwitku kurang aduh iki. Lumayan, pokoknya kudu dimaksimal. Duit kira-kira cenderung ngono. Lah nek mbongko check out HP-ne kewangan aku. Ya ora iso turu nek ben iki ora duwe kewangan tapi. Maksudnya HP-nya penjara. Lah terus aku gak iso ngeplok. Iya, HP kasih rasa kok videonya mau ngirim. Elak video ngono kuwi, betulnya diedit se. Lah aku ora edit-editan, ngaput iki apa enake. Ya jam 12 gini iki lumayan tenang kok. Gajinya iki cuma 250 iso ngetokno Melak rono, melak rono. 30.000. Abis ngawak tinggal aku. Solusine iki melok rono wae. Warung buka 24 jam lho, penak. Solusi ini tuh kok no HP ini. Sing tuku ki aku, sing berjuang aku kok. Lah aku tak nggo kuwi, aku ra perlu api-apian. Lah nek trimo kuwi nggo apa lha iki iso lah malah gede memorine. Yo kene tak pek. Cuman aku kan kelemahan HP iki kamera. Untuk iPhone lah. iPhone ala. iPhone tipe kelemahane aku. Mending Sing Pro ya. Redmi sing Pro. Yo ndak aku tak punya Redmi sing Pro. Redmi Note 14 Pro plus 5G ya. Kualitasnya iPhone kuwi ijek menang Redmi kok. Poco wis Poco. Poco ya lek. Ya piro Redmi sing Pro. Rekamannya lo wis 4K, jadi stabil. Dan sing Gede lah paling. sing Poco Apple FB itu lo, di kayak kan pas konser ya, uang aku HP-nya Poco FB itu dia jurni tapi kok piro? iPhone ini 5. fitur-fiturnya kalah karo HP Cina malah masalah. Kelemahane akeh yo nang yo. Baterai opo. Layar sensitif kan. Dan sing bodo Pro kuwi pirang juta tak? Redmi Pro kuwi. Tergantung anu seri ini. Seri kepiro. Aku nerono sing diwawancarai Helmi Yahya kuwi le. iPhone kuwi sik kalah karo HP-HP Cina iki. Apa? Fitur-fitur iki terapno lho. Ora dhewe lah kae wong Cina. Istimewane. Terus butuhe tak ambil CEO. Semakin akeh iPhone iki terapno wis ketinggalan. semakin akeh. Ketinggalan jauh lah sing iso nggodak kuwi sing diperbarui nah iPhone 17 tapi urung medun nang kene. Akhir regane ngeri. Tupune nang luar. Bilang kok daftar apa IMA apa kuwi. PCX second juta. Kaya mlebu. PCX second juta. PCX. iPhone 17. Enak itu. HP Cina. Ini ada. Kok nek jajan kok mudah pengen koyo kae Oh, enak, jajan mantap. kopi dadi pengen. Kok dijajali apa Ini iki tuh pengen. nek belanja kosong. Gak rasa. Penake Redmi Pro. Tuku ya. Iki sedeng wong papat tak ya. Apa? Motor. Lah kuwi lah. PCX piro regane? 3 ya. Lah. Lah ditukono seri untuk papat tok. Malu mending seri ora kedanan, amat wong akeh. Mbok pasang kasur. Tengah alas. Mbok pasang kasur kaya ngene di Mas Zainal iki dipasang kasur lantai, penak. Lesehan rasa lungguh. Ya ora lah. Kaya ngene di Mas Zainal. Ya mogok aduh. Guys. Besok lah dia dibahas rekreasinya dibahas. Gak melok tenan ya? Gak. Katanya gak? Gak. Golek duwite kaya ngene kok iso apa dihambur-hamburkan. Ora dia. Dino lebih melok nggo duwe dhewe lah ya. Aku lho duit kondi rumah sanem. Ku ya berusaha nyoteng kan bayar 5.000 dikelumpono. Saulan 150 terima mbok obong sedina nganggur. Oh lah rumah sanem. Ya pengen tapi tak terus. Berarti dulu gak usah dijak. Ya, Sekolah mbok parani. Menghormati liyane sing sambat tahun iki keuangan tidak baik-baik saja kuwi. Tapi iki kan acara sekolah. Tapi melok.
Dan ini dulu gak melo kan sekolah tapi parani. Kan satu kayak gini satu. Sing penting wis perwakilan siji wis nek. Boleh di komplain sih salah anakku. Ayo masane. Nggih dhewe direwangi salto jungkir walik glimbung-glimbung kok. Kowe penak karek babuk turu. Kan munine ngono nek pas kowe sing mergawe, nek pas praye kowe jajan nganggo sing motono duwe aku kamu nino. Lah Jajan ra dira-dira. Lang saweran yo gane dana kenakalan ya guys yo. Kecuali enek dana kenakalan. Anu yo ta yo ngene. Momoyene suwuk ngan. Apa? Momoyo. Bu enak. Wen juga nggonku pira? Wen juga nggonku pira? Loro gitu. Nggonku jatah kan entuk 4. Iki siji kita ada siji wis tak kan barcode nah tapi mong koyo enak info kuwi lho, Bro. Pesanan dibatalkan tapi lu tak cek neh. Aku naya kan akeh. Akeh Tapi saiki akun. nyolot larang 18.000. Jaga-jaga. Bibi tak kon nganu tak ngguni. Yen ku mari sik cilik aku. 18.000. Wis mbok nggo kena afiliat kabeh nggonku. 5 kuwi. 5 wis kena nggo afiliat Ini kabeh. pas ning dulu anu lo ngomong nggo NPWP. NPWP kan sepi video aku wis tau cah. Nah Facebook ya wis dashboard profesional nggonku sih sajane. Tapi ngene tayangane pirang ewu lagi iso muncul ikune lho apa jenenge? Muncul dolare. Iya. Lepen gue apa siapa dhewe. Tapi awang-awangan mending ngonten ngene ya guys ya. Tapi Golek video. nanya Facebook ya. Iya. Ya iya aku tak awang-awang, aku tak cairnya aku. Lah sing di video sapa lah Facebook kecuali Mbak Elsie Gak gelis. apa-apa lah kan yang dudulan kok video. Alah. Ya kurang menarik, ya Ojo, menarik Mbak kasih. Elsie. Ya kira anak Demis sih sing di video terima apa? Lah kono wis duwe jeneng Malah kok. iya kuwi. Ngono lho. Padahal asline Lah nek kaya aku paling gak kaya nang nggone Elsie buka kamar nomor piro terus nge video sedih lah kuwi baru viral. Tapi aku kudu enek dana kenakalane nyewa Elsie pirang atus, nyewa kamar pirang atus, engko mangane pirang atus ngono. Lho tak jajan aku. Lho ngono iki terus anti ya. Lah ngono iki. Pirang atus iki. Wis beres kabeh porong. Lah disawer ora tau disayang. Jajal Elsie sekali disawer ya langsung disayang. Sengok ya bro. Dan itu langsung ditawani, ambil berapa jam bos? Alah. Gak usah ngengel le ning kulkas jek enek. Ngopi guys, kopinya sak gelas gelondur. Mana si penter men karo anget ya Pak. Bane wis mbok ganti. Tak ganti ngut konten kan tak. Ya aku belum apa iki. Ya buah sing akeh. Maksudnya duit kok barang. Ya barang iya duit iyalah. Barang kan aku kalau nih konsumsi address ya. SPP. Iya. Buat kuwi digubur apa disebut? Apa? Beras. Iso. Ayo. Ya usut beras, gula ya enek, minyak enek lho. Kurang apa lah gawanem. Kok iso bingung-bingung ya guys ya. Gula kintalan. Timbanganku rusak. Makanya menengah ngawak. Tuku second, golek second Facebook. Oke guys, gula oke. Minyak oke. Gula oke. Oh minyak beras. Centi 15 kilo. Gorong 10 kilo kayak nambah sak. Ada ya ora. Ya iki gula 5 kilo na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 olah akeh jan. Juga cukup bingung. Ayo kita matikan painternya. Sudah cukup ya, panas sebelah. Matikan.
fungsi apinya dicopot biar nggak bahaya. Ya, bro. Jangan lupa yang main ya. Yang main ya, guys. Ambilnya yang main aja. Yes. Selesai. Ya, bro. Ini kata-kata hari ini. Istimewa. Oke.